midhangetaken tari putri saking Langkriya Utomo. Iya. Sugeng ngamirsani ngantos paripurna. Iya.
karepe ijo gedang utuh aku melu apa esuk Semarang kaline banjir beras larang so dipikir bang-bang minajijo diadang ora teko larang bisa pene main serak ra kampir se aku dolan karo kanca tata reok warna reok akan capai laba ikan gede penule tedeme selai guyoake reok mangan beling pari padahal gambar sing nututi cekap suarane ora ana tatuke Semarang kaline banjir beras larang so dipikir abun balak selai loncal-loncal aku cigra-cigranya nyalu nuli tanjak bali maneh rupane teng celoneh iku buron apa tak suka buron tangane imut sigarane yang banget rumah tanggane nyepanyep sledeng ati karep duwe kurang jejok gedang kluthuk aku melu apa itu riak abang cukup gedang masuk yo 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 yo
Ayo, yo, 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 yo.
mong dadi bayangan piye karepmu mas mumet siraku ora bisa turu kelingan siramu gandruk ada sarina wangi tansah gandruk dasar kapara nyata gandruk dumatine kemakmuran jarum yo oh yo hae iso jatuh jarum Pak
Lagi sliramu wis suwe bisa tapi saiki ketemu lagae kok bagus dadak waktu dimen mari kangen waton sliramu sumati ayo yo oh oh Ya ngono ora apa-apa panas men ya Mas. Engko bali garek nyeleke. Oh yo. Gek toto. tukang kendangnya gak tata-tata Iya ayo no. iya loh ayo lanjut kena apa? Statue? Oh iya, tak ngepek sih aku, bakule ra apal iki. Bakule ra apal. Ayo.
Ayo. Ayo. Ayo, gaske. Stejos lewat cuek baru malu. Aduh abang ini mau juga abang rayu. Stejos lewat cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Nona salting stejo abis buang sama jual mau dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Stejo sewa cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Stejo sewa cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang maju. Wes. Ora apa lagi bakul lagi. Awalnya selompret tok. Oh, oh. Iya. Singga kolo singga kang sumingga berko kolo dan kasih
wis mari rapriyak banyune bening anyane kerati uga ora lali medita kang suci kudu nyoklang kedopan sang panci ambang iki monggo golek ya apa nah? Oh kuwi ya. Jaluk sing kuwi iki, ngarane iki. Aja mutang le. Kose. Mana kowe, heeh. Ayo jala dijogetke iki yo. Heeh, kalau senenge ra umum kene. Mas seneng iki bocah iki. Kecekel gue. Oh, yang. Sing rada putih untune tok.